Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Wa Jabir bin Samurah diriwayatake saking Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu muga-muga ridhoni sapa Allah anhu saking Jabir bin Samurah. Qala dawuh sapa Jabir. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yantahiyanna becik marenono sapa aqwamun pira-pira kaum. La yantahiyanna becik marenono sapa aqwamun pira-pira kaum. Yarfauna kang padha ndangakake sapa aqwam. Yarfauna kang padha ndangakake sapa aqwam absarahum ing pira-pira peningale aqwam. Absarahum ing pira-pira peningale aqwam ilas samai maring langit. Ilas samai maring langit. Salati ing dalam waktu salat. Salat ing dalam waktu salat. Aula tarji'u tawa. Muga-muga ora bali. Apa absar ilaihim maring aqwam. Aula tarji'u muga-muga ora bali. Apa absar ilaihim maring aqwam. Rawahu Muslim. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Jadi hadis ini menjelaskan larangan an-nahyu an raf'il basar ila sama'i fi shalah. Jadi ora oleh ndangakno mripat, jadi salat iku karo melihat ke atas, itu ndak boleh, nggih. Bahkan mriki didoakan malah mripate iki ora iso balik ning ngene kaume, ya. Jadi ndak boleh. Salat itu ya harus melihat napa mahalus sujud, ya. Kitab kuning dan fikih menika ngoten nggih. Jadi kesunahan salat menika selalu menghadapkan pandangan ke mahalus sujud, ke tempat sujud, nggih. Ora oleh plengak-plengok, ndak boleh lihat ke atas, ndak boleh lihat ke depan, nggih. Harus melihat mahalus sujud, nggih. Bahkan napa jenenge salat dalam keadaan merem itu ya makruh sebenarnya, nggih. Meskipun itu jarine wong iki iso khusuk. Oh, iki nek iso nek merem iki salate khusuk, nggih. Padahal sebenarnya makruh, nggih. Jadi yang utama itu adalah melihat napa tempat sujud, mahalus sujud, nggih. Ada juga ya ulama yang mengatakan ya benar, nggih, bahwasanya melihat tempat sujud itu sunnah. Tapi ketika di Mekah, ya, ketika di Mekah orang kan sunnah, nggih. Orang itu sunnah melihat napa Ka'bah. Ka'bah itu dideloki sunnah, ya. Jadi ndeloki Ka'bah, ndeloki wajah tiyang alim, ya, melihat guru-guru kita, ya, melihat tok itu dapat napa? Dapat pahala, ya, sunnah. Ya. Nah, ketika sholat di Mekah, itu ada yang mengatakan loh, di Mekah itu yang sunnah itu yang menghadap atau melihat napa? Melihat Ka'bah, melihat kiblat, ya. Tapi kalau di luar Mekah, di luar apa sih Masjidil Haram, ya, itu yang sunnah melihat tempat sujud. Tapi ketika sudah berada di Masjidil Haram, maka yang disunahkan adalah melihat Ka'bah. Nah, tapi ada juga yang khuruj, ya, jadi memakai kaidah al-khuruj minal khilaf mustahab, ya, keluar dari perselisihan ulama itu disunahkan. Yaitu apa? Ya, trik biasanya iki apa jenenge santri-santri apa kiai sepuh biasanya ya witrik. Maka ketika dalam rakaat 1 dan 2 melihat tempat sujud, kemudian rakaat 3 dan keempat melihat napa Ka'bah, nggih. Padha karo tiyang salat apa jenenge dalam setelah apa ya, setelah rukuk, nggih. Jadi Allahu Akbar terus sami Allahu liman hamidah, i'tidal, gitu. I'tidal itu ada yang bilang sunnahnya itu tetap apa jenenge ini, ya. Jadi persis dalam keadaan apa salat. Ada yang bilang sunnahnya itu apa dilepaskan, nggih. Irsal, dilepaskan.
Maka bin untuk loro-lorone berarti keluar dari khilaf, al-khuruj minal khilaf mustahab, dua-duanya dipakai. Ya, dua-duanya dipakai. Yaiku nalika rakaat 1 2 ya tangane dikepel, ketika rakaat 3 dan 4 napa dilepas. Nggih. Banyak sekali yang seperti itu ya. Contoh lagi dalam keadaan sholat itu membaca napa Maliki Yaumiddin ya. Jadi Maliki Yaumiddin itu ada qori ya, ada ulama qiraah yang bacanya itu Maliki Yaumiddin panjang. Itu memang umumnya seperti itu. Ada juga yang mengatakan pendek ya, diantaranya yaitu Imam Susi ya, bacanya pendek Maliki Yaumiddin ya. Hanya kadang ada yang bacanya Maliki Yaumiddin, ada yang bacanya Maliki Yaumiddin. Kemudian boleh dipakai dua-duanya ya, jadi di rakaat pertama dibaca panjang Maliki Yaumiddin, di rakaat kedua dibaca pendek Maliki Yaumiddin ya. Kenapa kalau seperti itu? Ya tadi ya kaidahnya tadi al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu apa? Sunnah ya. Jadi jangan sampai diusahakan ibadah kita itu ibadah yang mengikuti kaul yang mana kaul itu masih diperselisihkan apa ulama. Ya. Beribadahlah dengan kaul yang disepakati oleh ulama. Ketika ada khilaf maka keluarlah dari napa khilaf. Al-khuruj minal khilaf mustahabun. Walau an Aisyah. Walau lan iku tetep kedue Jabir. Walau lan iku tetep kedue Jabir an Aisyah ta diriwayatake saking Aisyah. Radhiyallahu anha radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anha saking Aisyah. Qalat dawuh sapa Aisyah. Sami itu Rasulullah, sami itu krungu sapa ingsun. Sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Rasul. Yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafihu al-akhbatha. La salata ora ana salat iku sempurna. La sholata ora ana salat iku sempurna bi hadrati ta'amin ing dalem sandinge panganan. Bi hadrati ta'amin ing dalem sandinge panganan wala huwa ora ana salat iku sempurna ya, wala sholata huwa utawi musolli iku yudafi'uhu ngempet ing musolli iku yudafi'uhu ngempet ing musolli apa al-akhbasani perkara jember loro yaiku haid lan baul nggih ngising dan nguyuh nggih. Nggih. Nah ini seperti yang kemarin ya, hadis kemarin itu. Jadi orang itu nek sudah disiapkan makanan sing enak-enak langsung aja mangan dhisik ya. Mangan dhisik lagi napa salat. Ya aja salat dhisik ning ngarepe panganan sing enak-enak. Nah ini ya makruh. Ya, karena apa? Bisa menjadikan apa ora khusyuk ya. Tapi umume wong kene iki ya wah salat sik wae. Kon mangane ben lega kan ben iso santai-santai. Tapi sebenarnya itu makruh ya. Jadi makan apa salat di hadapan panganan sing enak-enak. Wah, salat sik. Mangane keri. Itu sebenarnya makruh nggih. Seperti hadis kemarin ya, napa? Salat itu ya. Ketika sudah ada makanan sore sudah disiapkan ya, maka makan dulu baru napa salat atau sujiwale. Wa Nabi Hurairah diriwayatake sang Abi Hurairah. Radhiyallahu anhu radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah. Radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah anhu saking Abi Hurairah. Apa anan Nabiya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi.
Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawe at-tasaubu utawi angop, kelakepan atau angop. At-tasaubu utawi angop iku minasyaitoni saking setan. Iku minasyaitoni saking setan. Faida tasa'aba mongko ari kalane angop. Faida tasa'aba mongko ari kalane angop sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Sapa ahadukum salah siji sira kabeh falyakzim mongko ngempet sapa ahad. Falyakzim mongko ngempet sapa ahad mastato'a kelawan sak mampune ahad. Mastato'a kelawan sak mampune ahad. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa zadalan nambahi sapa At-Tirmidzi fi sholati ing dawuh fi sholati. Maknane fi sholati ing dalem salat nggih. Jadi tidak boleh ketika sholat ya tidak boleh, ini mesti makruh ya, makruh wong sholat iki angop ya, nek kudu angop ya diempet iki ya jadi mangap tapi diempet ngono kae lho ya wis terus dhewe wong angop terus diempet kan ngono iki. Jadi ketika dalam keadaan sholat menika nek angop iku napa diempet ya. Nek njabane sholat ya ditutupi ya. Lah nek nutupi wong angop iku biasanya yang lebih baik itu pakai tangan yang ki ya, apa jenenge bagian luar apa dalam luar ya, niki batin ya. Jadi ngene. Ampun ngeten, jadi ngene. Ini ajaran tiyang sepuh ngoten iki nek nutupi nganggo bagian luar. Sebab apa? Angop itu termasuk napa godaane setan. Wong angop itu ya biasanya nimbal gitu. Angop siji koncone pinggire angop, engko sandinge mesti ketularan angop. Nggih. Contohnya biasane iki wong nek nyupir nggih, koncone kok angop, supire ya melok ngantuk. Babul masajid utawi iki kubab mertelake pira-pira masjid. Babul masajid utawi iki kubab mertelake masjid. An Aisyah ta diriwayatake saking Aisyah. An Aisyah ta diriwayatake saking Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu muga ngridoni sapa Allah anha saking Aisyah. Qala dawuh sapa Aisyah. Dawe amara perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perintah bibina il masajidi kelawan bangun pira-pira masjid. Bibina il masajidi kelawan bangun pira-pira masjid. Fiduri ing dalem pira-pira omah. Maksudnya dalam pemukiman. Wa antunadzofa lan yen to den bersihake apa masajid. Wa tutayyabalan den wangen-wangeni apa masajid. Ya, jadi hendaknya diperintah Rasulullah itu dalam satu pemukiman itu seharusnya ada napa masjid ya. Masjid itu ya kudu dimakmurkan, dibersihkan, diberi wangi-wangian ya. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Imam Ahmad. Wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa sahaha lan nyahihake sapa Tirmidzi irsalahu ing mursale hadis. Wa Nabi Hurairah lan diriwayatake saking Abi Hurairah. Radhiyallahu ridhoni sapa Allah anu saking Abi Hurairah. Qala dawuh sinten Abi Hurairah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Qatala ilana, qatala muga-muga ngelaknati.
Qatala muga-muga ngelaknati sapa Allah. Sapa Allah al yahuda ing wong Yahudi. Al yahuda ing wong Yahudi ittakhadhu kang dadekake sapa al yahud. Ittakhadhu kang dadekake sapa al yahud kubur anbiyaihim. Kubur anbiyaihim ing kuburane pira-pira nabine Yahud. Kubur anbiyaihim ing pira-pira kuburane pira-pira nabine Yahud. Dadekake masajida ing pira-pira masjid. Masajida ing pira-pira masjid. Muttafaqun alaih utawi hadis iku muttafaq alaih. Wa zadalan nambahi sapa muslimun imam muslim. Sapa muslimun imam muslim wan nasara ing dawuh wan nasara. Manane wong Nasrani. Nggih. Jadi hadis menika nggih larangan membangun masjid di tempat sing ning kono enek kuburane nggih. Pas ten masjid itu ada kuburannya ya. Kalau di samping-sampingnya itu ndak boleh. Itu ndak apa-apa nggih. Misalnya gini enak makam, kemudian sebelahnya dibangun masjid, ya itu tidak apa-apa. Yang tidak boleh itu adalah pas di situ ada kuburan, di situ dijadikan apa masjid, ya itu tidak boleh, ya itu tidak boleh. Yang boleh itu adalah di sampingnya itu tidak apa-apa. Nah ini orang-orang Yahudi ya dulu itu seperti itu ya. Ada para nabinya itu meninggal, kemudian di kuburannya itu dijadikan apa masjid, yang itu tidak boleh. Nah kemudian bagaimana di Masjid Nabawi? Masjid Nabawi kan ada makam Rasulullah, ya kan? Nah, itu sebenarnya apa namanya makamnya Nabi itu di luar masjid. Ya, aslinya itu di luar masjid, ya. Cuma karena pelebaran ya akhirnya ya masuk di situ. Ya oleh karim walahuma lan iku tetep kedua Bukhari Muslim. Walahuma lan iku tetep kedua Imam Bukhari lan Imam Muslim. Min hadis Aisyah ta sange hadise Siti Aisyah. Kanu idza mata utawi dawuh kanu idza mata. Manane kanu ana sapa al yahud. Kanu ana sapa Yahudi. Kanu ana sapa Yahudi iku idza mata arikalane mati. Iku idza mata arikalane mati fihim ing dalem Yahud. Fihim ing dalem Yahud sapa ar-rajulu wong lanang. Sapa ar-rajulu wong lanang as-shalihu kang saleh. As-shalihu kang saleh banau mongko bangun sapa Yahud. Banau mongko bangun sapa Yahud ala qabrihi ing atase kuburane rajul. Ala qabrihi ing atase kuburane rajul masjidan ing masjid. Masjidan ing masjid wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis ulaika utawi dawuh ulaika utawi Allah karim Yahud iku syirarul khalqi ala-alane makhluk. Iku syirarul khalqi ala-alane makhluk nggih. Jadi memang kebiasaannya orang Yahudi ya seperti itu. Ana wong saleh meninggal, maka di tempat itu kuburane dibuat napa masjid. Nah, wong nek kaya ngono kuwi adalah seburuk-buruk napa makhluk. Wa Nabi Hurairah diriwayatake saking Abi Hurairah. Wa Nabi Hurairah lan diriwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah wa Allah anhu saking Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Abi Hurairah. Ba'asan Nabi, ba'asan ngirim ngutus sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khailan ing tentara kang numpak jaran. Ya kaya prajurit. Khailan ing tentara kang numpak jaran.
Fajaat mongko teka sapa khailan. Fajaat mongko teka sapa khailan birajulin kelawan gawa wong lanang. Birajulin kelawan gawa wong lanang. Yaiku apa? Samamah bin Asal. Farobatuhu mongko nyancang sapa khailan ing rajul. Farobatuhu mongko nyancang sapa khailan ing rajul bisa riatin kelawan saka tiang, bisa riatin kelawan saka min sawaril masjidi sangking pira-pira sakane masjid. Min sawaril masjidi sangking pira-pira sakane masjid. Al hadisa muttafaqun alaih. Ya, jadi hadis ini menjelaskan boleh ya. Jadi pada zaman Rasulullah itu boleh menawan, menawan iki nyancang, ya nyancang ditawan ya, menawan musuh di dalam apa masjid ya. Jadi Rasulullah itu ngirim pasukan, kemudian apa jenenge dapat seorang tawanan rajul. Di sarahnya ini rajul itu adalah Samamah bin Asal, dicekel kemudian dirantai di sokone masjid, ditaleni. Ya, itu boleh, tidak apa-apa ya. Jadi sebenarnya masjid itu tujuan awal itu memang apa, untuk sholat. Masjid itu tujuan awal itu memang untuk sholat. Selain sholat itu tidak boleh. Tidak boleh selama kegiatan itu mengganggu orang sholat. Contohnya wong ngaji saja itu tidak boleh. Ngaji di masjid ketika pengajian itu mengganggu wong sholat itu tidak boleh. Tapi kan ya jarang sekali seperti itu ya. Mesti wong iki ya ora bakal keganggu ya. Meskipun ono ngaji Quran pinggir ono sholat itu keganggu itu jarang sekali ya. Tapi boleh selain digunakan untuk sholat itu boleh ya, gawe pengajian itu tidak apa-apa masjid. Kemudian dibuat ya seperti hadis ini tadi ya, buat apa, nawan orang, nawan penjahat, boleh, tidak apa-apa. Gawe apa pengungsian itu juga tidak apa-apa, boleh ya. Turun-turun itu tidak apa-apa, tidur di masjid itu tidak apa-apa ya. Tapi saiki akeh masjid itu ditulisi dilarang tiduran wae ra oleh apa meneh turu temenan gitu. Tidak boleh. Tapi sebenarnya tidak apa-apa itu. Anak-anak kecil dibawa ke masjid itu juga tidak apa-apa. Dolanan, podo dolanan di sana itu tidak apa-apa. Pun, di sini di atas tadi menjelaskan apa? Tidak apa-apa, diperbolehkan menawan seseorang di dalam apa masjid. Wa anhulan saking Abi Hurairah. Anna Umar saat temene Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Iku marro lewat sapa Umar bi Hasan, ketemu kelawan Hasan, sahabat Hasan. Bi Hasan ketemu kelawan sahabat Hasan. Yunsidu hale nembang ya cara kene ya nyanyi ya, cara bahasa saiki ya nyanyi, nembang. Yunsidu nembang to nyanyi fil masjid ing dalam masjid. Wah ana wong nyanyi perok Sayyidina Umar yos pentung. Fala hadza mongko ngelirik tapi ngelirik sinis ngono ya, bendu. Fala hadza mongko ngelirik sinis. Sapa Sayyidina Umar ilaihi maring Hasan. Faqala Hasan dipeliri Sayyidina Umar kan ya, jadi kerang-kerangnya sahabat itu ya Sayyidina Umar itu. Jadi Sayyidina Umar itu kok melihat barang kok ning atine ora sreg, wah ini langsung wajahnya itu terlihat menyeramkan. Makanya ketika Sayyidina Umar masuk Islam itu orang-orang kafir itu langsung ya, nyalinya ciut ya. Jadi dulu duhone Kanjeng Nabi ya, jadi orang terkuat ya, ketika orang terkuat ya terpandang gambarnya paling hebat ketika masa itu ya, ketika masa Rasulullah sedang dakwah itu yang paling kuat adalah Sayyidina Umar, kemudian yang kedua adalah Abul Hakam
atau jenenge iku Abu Jahal ya. Abu Jahal itu adalah orang sing terpandang, pokoknya orang yang berpengaruh. Okay. Kemudian Kanjeng Nabi ku ndonga, ya Allah, nek panjenengan saged nglebokno Islam di antara dua orang, yaitu napa Sayyidina Umar utawa Abdul Hakam, maka Islam akan jaya. Okay. Akhirnya yang dipilih napa Sayyidina Umar. Okay. Akhirnya Sayyidina Umar masuk Islam, ya. Kemudian orang-orang kafir ini nyalinya aja, waduh, Umar mlebu Islam, wah piye ya. Semuanya sudah khawatir. Bahkan ada yang menceritakan ketika Sayyidina Umar masuk Islam, ya, itu bobot keimanannya Sayyidina Umar itu melebihi para sahabat, ya, karena memang mantep tenanan, ya. Mantep tenanan. Ya. Makanya kerang-kerangnya sahabat itu napa Sayyidina Umar, ya. Termasuk apa jenenge ketika Rasulullah itu mencium Hajar Aswad, ya. Rasulullah itu mencium Hajar Aswad, Sayyidina Umar itu sebenarnya nggak terima, ya. Sebenarnya nggak terima. Tiang haji itu kan disunahkan apa mencium Hajar Aswad, karena apa? Karena apa jenenge melihat Rasulullah mencium Hajar Aswad, ya. Lah Sayyidina Umar melihat seperti itu sebenarnya aku tidak terima, sehingga Hajar Aswad itu diomongin nih, sampean iki yo watu, sampean itu sebenarnya tidak ada manfaatnya, sampean iki watu ireng, ya. Nek Kanjeng Nabi kok ora ngambung sampean, aku yo ora bakal ngambung sampean. Ya iku Sayyidina Umar, ya. Jadi yo kereng yo napa jenenge logikane iki yo main. Lah kemudian di sini ya, jadi ono Hasan nyanyi, ya wis nyanyi kaya ngene ya wis nyanyi ngono kae. Nek cara ning Mekah ya nyanyi tapi ya pakai pujian-pujian ngono kae ya. Sing intine iku nyanyi, ya. Nembang nyanyi karo Sayyidina Umar, dipeliriki karo Sayyidina Umar. Ya falah melirik karo sinis. Ya. Lah dipeliriki ngoten kemudian Hasan bicara faqala mongko ngucap sapa Hasan. Faqala mau ngucap sapa Hasan, qad kuntu, teman-teman ana sapa ingsun. Qad kuntu teman-teman ana sapa ingsun iku unsyidu nembangake sapa ingsun. Iku unsyidu nembang sapa ingsun fihi ing dalem masjid. Fihi ing dalem masjid, wa fihi lan iku tetep ing dalem masjid man utawi wong huwa kang utawi man iku khairun luwih bagus sapa man mingkat tinimbang saking sira. Akhirnya Hasan ngomong karo Umar, "Lus, aku nembang ini iku wingi tahu, ya. Kemarin saya sudah pernah bernyanyi di hadapan orang yang lebih mulia daripada sampean. Siapa itu? Yaitu Kanjeng Nabi. Aku nyanyi Kanjeng Nabi roh, Kanjeng Nabi diam saja, tidak apa." Nah ini menunjukkan bahwasanya napa sebenarnya nyanyi ning masjid itu tidak apa-apa, okay? Tapi ya nyanyine ya kudune yang berbau napa pujian-pujian, ya, muji Rasulullah. Itu sebenarnya kan syair, ya. Syair itu ya nyanyi iku, ya. Jadi muji Kanjeng Nabi, muji ulama, ya. Sholawatan, pujian yang sebenarnya itu memuji para ulama itu kan sebenarnya ya syair itu ya nyanyi itu, okay. Nah itu ya tidak apa-apa, okay. Tidak masalah, tidak apa-apa, ya. Jadi melakukan syair di masjid itu napa boleh. Ya oleh karena wa anhu radhiyallahu anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hurairah, qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong iku sami akrungu sapa man, iku kami akrungu sapa man rajulan ing wong lanang. Rajulan ing wong lanang yang syudu kang nembang goleki, ya mesti buat pengumuman utawa ngomong ae tapi goleki dolatan ing bondo kang ilang,
Oh sandalku hilang, Ini masjid sandalnya hilang. Oh HP ini hilang. Kita buat pengumuman. Dia merasa menemukan HP di masjid. Yang syudu kang golei sapa rajul dolatan ing bondo kang ilang fil masjid ing dalam masjid. Fil masjid ing dalam masjid falyakul mongko becik ngucap sapa man. Falyakul mongko becik ngucap sapa man larodah muga-muga ora balikake. Larodah muga-muga ora balikake ing dolatan sapa Allah alaika ing atase sira. Maka didoakan wis muga Gusti Allah ora balikno barang. Fainal masajida krana sak temene pira-pira masjid, iku lam tubna ora den bangun. Apa masjid lihada krana ikilah dolatan. Utawa lihada krana ikilah yus dolatan. Yunshidu dolatan atau membuat pengumuman. Jadi ada barang hilang kemudian diumumkan di masjid bagi warga yang merasa menemukan dompet dan umumkan di masjid itu tidak boleh ya. Tidak boleh kecuali ya memang kehilangannya itu di masjid ya, di masjid wong lagi sholat kemudian dompetnya hilang neng kono di masjid ya, saya rasa itu tidak apa-apa langsung diumumkan di masjid ya. Tapi kalau masjid itu dibuat sebuah pengumuman ya, misalnya yang mau ono wong kelangan motor ya, kemudian dia ke masjid ya, memang masjid itu ono towae gitu, ada speaker pengumuman sehingga nek waro-waro itu gampang ya, itu tidak boleh ya. Tidak boleh pengen dong gawe speaker dhewe to kok bali desa ngono gitu. Ya Allah karim wa anulan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu ridhani sapa Allah apa anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul idza raaitum mari kalane ningali sapa sira kabeh man ing wong yabi kang adol sapa man au ya Allah karim au ya beta'u utawa tuku sapa man fil masjid ing dalam masjid faqulu mongko ngucap sapa sira lahu maring man ana wong kok dodolan ing jero masjid maka katakanlah la arbaha muga-muga ora paring badi sapa Allah tijarotaka ing dagangan sira ya ora oleh dodolan ning jero masjid itu ndak boleh. Dodolane ya di luar masjid ono ning pinggir dalane ya pun rame. Tidak boleh jual kemudian beli di masjid ya, transaksi jual beli di masjid itu juga tidak boleh ya. Rawahu ngriwayatake hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa Tirmidzi ulan Imam Tirmidzi wa hasanahu lan milang hasan sapa At-Tirmidzi ing hadis wa hasanahu lan nganggep hasan milang hasan sapa Tirmidzi ing hadis. Wa an Hakimin bin Khizam radhiyallahu anhu ilauna wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.